حبيب القلب يا خير البرايا يا لي جئت بالحق رسول الهدايا يا حبيب القلب يا خير البرايا يا لي جئت بالحق رسول الهدايا يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يوم الولادة كالبداية في الهداية كالبداية يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية للهداية كالبداية للهداية كالبداية يا حبيب القلب يا خير البرايا يا لي جئت بالحق رسول الهدايا يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله إن تجد يا طه بالنور الهداية يا رسول الله يا رسول الله زد بدين الله زد كل البرايا يا حبيب الله يا حبيب الله يا بشير الخير يا رسول الله يا دليل النور يا حبيب الله يا حبيب القلب يا خير البرايا يا لي جئت بالحق رسول الهدايا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukralillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaihi wa nashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa nahnu lahu 'abidun wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah wa nahnu lahu tabi'un wa nusalli wa nusallimu ala nabil karim Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Bapak Ibu, Mas-mas, Mbak-mbak, adik-adik sedaya kemawon ingkang kula dongaaken mugi tansah sehat wal afiat nggih. Wabil khusus kagem Bapak Mariyati, Ibu Sumiantun yang baru berbahagia. Semoga senantiasa dipun rahmati, dipun berkahi Allah Subhanahu wa taala. Dalu punika kathah bapak ingkang kedah kita syukuri Bapak Ibu. Alhamdulillah sedaya kaparingan kenikmatan ingkang kathah ingkang komplit. Dalu punika awakipun piyambak tasih dipun paringi nikmat hidup, nikmat gesang. Allah tasih maringi kesempatan kita kagem nambah ganjaran yuda dosa nggih.
saged kagem nambah tabungan nyuda utang utawi nambah kesaenan nyuda bab sing boten sae. Sebab kesempatan ten alam donya menika estunipun namung sekedap kagem persiapan benjang ten akhirat. Salajengipun panci kathah ingkang dipun paringi nikmat gesang, ananging kita dipun tambah nikmat mulih nggih menika nikmat sehat. Kathah sanak sederek kita ingkang dalu punika nandang gerah sehingga boten saged aktivitas. Alhamdulillah awakipun piyambak dipun paringi sehat, alhamdulillah. Termasuk putra nggih, Pak Maryadi dipun paringi tambahan putra. Sampun jangkep kalih nggih Mas Maryadi. Putri kalian kakung sampun lengkap kantun jumlahipun ingkang kirang. Rasul dawuh niku supados kita ngatah-ngatahaken putra menika. Rasul nate paring wasiat, paring dawuh fangkihul walud wal wadud. Nikahana wong sing seneng duwe anak akeh lan sing gemati. Mila Pak Maryadi kantun nambah mawon nggih. Niki jumbuh kalian dawuhipun Rasul. Estunipun nek Rasul mboten dawuh ngoten kula nggih memeng jane nggih. Ning amargipun dawuh nggih tambah terus. Dalu punika samangke kita kaji, kita bahas kepripun caranipun kita mensyukuri nikmat ingkang wujud rezeki putra menika. Salajengipun Bapak Ibu yang Allah mulyakaken, menawi wujud nikmat menika arupi putra, putra menika rak nggih termasuk rezeki. Wong donganipun rumiyin wekdal prosesipun kinten-kinten nek donga niku. Ning insyaallah donga. Wonten doa khusus. Allahumma janibna syaitana wa janibi syaitana ma razaqtana. Nggih. Tasih kamutan mboten Pak Di? Nggih, enten. Berarti tasih nan tasih. Nek sipun kesupen niku biasanya pun sepuh. Dados saderengipun ikhtiar kan diwajibkan berdoa. Lah donganipun kados ngaten. Allahumma ya Allah janibna jauhkan kami syaitana dari syaitan. Wa janibi syaitana dan jauhkan setan itu ma razaqtana dari anak yang akan Engkau rezekikan kepada kami. Berarti anak niku disebut oleh Rasul sebagai rizki. Nah, rizki niku caranipun mensyukuri nggih dimanfaatkan matan tafi'u bihi. Dados nek diparingi putra, nggih kepripun amrih putra niku manfaat donya, manfaat akhirat. Kados wau wekdal Pak Maryadi paring pangandikan, wekdal atur pambagi harja kala wau pilih mugi-mugi manfaat kagem bapak ibu-ibun, kagem masyarakat lan agami donya akhirat. Ngoten ta? Nah niku maknanipun pilih putranipun Pak Maryadi Bu Supiantun menika kepripun amrih samakeh manfaat kagem tiyang sepuhipun, keluarganipun, masyarakatipun, agaminipun. Menika mensyukuri artosipun menawi kita membiarkan anak tidak bermanfaat niku kirang mensyukuri. Bahkan kalau wau kula kemutan dawuhipun Sahibul Bait kalau wau Bapak Suraya paring dawuh mugi-mugi saged mikul dhuwur mendem jero. Kula riyen dek tesih alit nggih bingung memahami kok mikul dhuwur apa sok nganggo egrang mendem jero apa nganggo bego sih ngubur mboten. Kanyata gegadange tiyang sepuh zaman rumiyin niku kepripun amrih anak putu kita niku saged mikul dhuwur niku mengangkat nama baik orang tua atau yang sepuhipun. Ngaten. Menawi mendem jero niku nggih kepripun amrih kekurangan-kekurangan yang ada pada orang tua itu bisa tertutup dengan kelebihan yang ada pada anak cucunya. Niku mendem jero. Lah, kegadangan ingkang kados ngaten boten saged moro-moro ujug-ujug dadi ngoten niku.
Sebab Allah ingkang maha leres ngendikaken putra menika nggadahi 4 tipikal. Dados nek bahasanipun mriki anak niku enten werna 4. Ngendikanipun Gusti Allah. Ing sepindah enten anak niku dados perhiasan, dados kebanggaan kagem tiyang sepuh, dados kagungan putra njuk ten nggen manahipun tiyang sepuh niku bangga dengan keadaan anaknya, membanggakan. Ananging wonten ingkang dados fitnah utawi cobaan niku wonten tipikal ngaten niku. Ten nggen surah At-Taghabun niku ugi Allah ngendikaken dados fitnah, bahkan saged ugi dados aduwun utawi mungsuh. Nek simbok riyin kula kemutan sanget kula mboten paham sehingga kula nyuwun pirsa anak ki iso dadi satru mungguing cangkelaan. Nek cangkelaan niku napa Bu? Kelek. Nek satru niku napa? Musuh. Musuh ning ana nggon kelek. Dan itu memang benar Allah ngendikaken anak itu ketika kemudian tidak kita didik maka bisa menjadi musuh bagi orang tuanya. Ananging Allah ngendikaken bilih anak menika saged ugi dados qurrata ayun, penyejuk hati, penentram jiwa. Mila saking menika dalu punika samangke kita bahas kepripun amrih kita saged mensyukuri sebagai orang tua niku mensyukuri menjadikan anak itu manfaat. Karena rezeki itu dikatakan rezeki niku mboten napa sik kita tumpuk tapi rezeki niku napa ingkang manfaat. Sinasa putranipun kathah ngendikanipun Rasul ketika tidak memberi manfaat niku termasuk tesih dipun wastani mandul. Rasul kan ndangu para sahabat dipun suwuni pirsa. Apa sira ngerti wong sing mandul sik gabuk ki sing kaya ngopo? Sahabat jawab, man la waladalah. Tiyang ingkang boten saged nglairaken utawi tiyang sing boten saged nyebabaken istripun melahirkan niku gabuk. Tapi Rasul menyatakan sanes niku. Walakin lahu waladun walakin lam yuqaddim mi waladi syai'an. Dhek duwe anak bahkan bisa jadi wake. Walakin ananging lam yuqaddim mi waladi syai'an. Ning ora entuk manfaat saka putrane ku mau sithik wae. Ning donya ora ngenteng-entengi wong tuane malah dadi beban pikiran. Wong tuane sedo ora dongake ning akhirat dadi beban tanggung jawab sebab tidak kemudian disolehkan atau disolehahkan. Lah niki. Sehingga Bapak Ibu yang Allah muliakan tugas kita sebagai tiang sepuh saat menika bagaimana mensyukuri nikmat sak sampunipun Allah maringi rezeki wujud putra. Sekepripun amrih anak putu kita, putra wayah kita menika dados lare-lare ingkang manfaat kagem tiyang sepuhipun, masyarakatipun, agaminipun sak menika lan salajengipun ngaten. Niru mawon sebab menawi kita ada-ada usaha piyambak niku nggih awrat, nggih kepripun didik, kepripun gula wentah, kepripun menjadi contoh, mboten sekedar memberi contoh bagaimana menjadi contoh niku. Mila dalu punika monggo ingkang ngasta HP pun bika surat Luqman ayatipun 13 dumugi ayat 19 ingkang samangke kita bahas. Intinipun kita mendhet piwucal intisari saking ayat-ayat ingkang samangke kita kaji menika. Bapak Ibu yang Allah muliakan, menawi kita pelajari ingkang Allah tunjuk sebagai sampel, sebagai contoh supados kita tiru sehingga pendidikan kita menika efektif menika sanes nabi. Luqman niku sanes nabi, sanes rasul ananging asmanipun dipun sebut dening Allah wonten ing Al-Qur'an. Dan Allah tunjuk penyebutan nama Luqman ini sebagai contoh pendidik. Dados menawi kita kaji ayat-ayat menika wonten tahapan-tahapan materi dan metode ngaten
pendidikan ingkang kedah kita tiru supados sakmangke anak cucu utawi putra wayah kita saged dados lare ingkang salihah. Sakniki lare-lare niku ten pundi-pundi ngasta Quran Budi. Ten ngen HP kan isinipun Al-Qur'an. Mila WA-nan ta nika biasanipun. WA niku singkatan WA waosanipun Al-Qur'an nggih. Dados lare-lare niku nek do metengkuk nika do maca Quran nggih. Nggih. Mila ampun ngantos suudzon. Nek enten lare kok ten kamar do teng petengkuk nika. Enten nggon gardu metengkuk, eneng nggon pinggir sekolahan metengkuk. Nika do maca Quran nggih. Waosanipun Al-Qur'an. Wonten ayat 13 Allah paring dawuh A'udzubillahi minasyaitonir rajim wa idz qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idzuhu ya bunayya la tusyrik billah. Bapak Ibu yang Allah mulyakaken, menawi kita fahami saking para mufasir, para ahli tafsir, cara atau metode mendidik anak ingkang kedah kita tiru menika dengan penuh kasih sayang, sehingga lafadz ingkang dipun ginakaken Luqman wekdal nimbali putranipun menika mboten nyebut asmanipun ananging ya bunayya, he anakku sayang, ngoten niku. Artosipun tiyang sepuh bapakne mbokne niku betul-betul mengakui anaknya itu sebagai anak, betul-betul sebagai anaknya, dan disebut hai anakku, ngoten niku. Ananging kadang ingkang dereng paham ilmunipun, terutama ibu-ibu nek ngudang putrane niku rak cok malah mempertanyakan putrane sinten. Anake sapa pesek ki? Anake sapa litik ki? Anake sapa jeliteng ki? Anake sapa? Lah ngoten niku. Lah nek ibuke mempertanyakan anake sapa? Lah kek kepripun mengke putrane rak bengong lah. Lah kepiye to? Mila kita kedah niru, ampun ngantos kita mempertanyakan niku putrane sinten, harus direngkuh, diakui, disadari, diyakini ini anak kita. Kemudian cara memanggilnya juga bukan disebut namanya, tapi hai anakku, begitu. Nek bapak ingin mendidik istri juga dipanggil wahai istriku, ngoten niku. Sok ngoten niku mboten, Pak? Sok malah mbokmu. Kok dadi mbokmu? Nggih. Niki. Nggih, kula cok nanti wonten piyantun ingkang nyebut istrinya niku mbokmu. Nek pendidikan kan harus mengakui sebagai istrinya, hai istriku. Si ibu-ibu nggih ngaten, "Ada apa suamiku?" Ah ngoten niku. Wiwit mangke galuh nggih. Niku dilatih. Lah wong kita didhawuhi niru kok kalau kading niku. Sini anakku. Ah ngoten niku nggih kala-kala. Nah, ajeng maringi wasiat bab sing penting. Kemudian materi. Yang pertama-tama harus didoktrinkan, dipahamkan, disadarkan, diyakinkan kepada anak kita adalah la tusyrik billah. Janganlah engkau sekali-kali musyrik atau mensekutukan Allah. Dan kemudian diterangkan inna syirka la zulmun adzim. Sesungguhnya musyrik itu benar-benar kezaliman yang besar. Zalim itu menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Jadi Allah niku khalik, selain Allah niku makhluk. Sing nyipta kita, maringi sing nyipta nyawa kita sinten, Bu? Allah. Sing nyipta raga kita sinten? Allah. Ning bentenipun menawi ten Quran menika pun ngendikaken dening Gusti Allah, nek urusan roh 100% itu adalah Allah. Sedangkan kaitannya dengan raga anak kita niku rak enten jiwane, enten nyawane, enten ragane to. Mila asal usule ten Quran niku pun ngendikaken menawi
roh menika saking Allah langsung ingkang nyipta Allah. Nah ananging raga saking air mani, kemudian darah, kemudian mudghah atau daging, kemudian idhama, balung nom, fakasana idhama lahma, kemudian balung nom dibungkus daging, kemudian khalqan ahar. Niku Allah ngendikaaken asal muasal fisik niku pancen Allah ingkang nyipta ananging dengan ikhtiar orang tuanya. Dados benten asal usul. Nek roh niku saking Allah, kula tak nyun pirsa. Allah niku baik napa mboten? Baik. Innallaha thayyib la yuhibbu wa yuhibbu thayyiba. Nggih, Allah ki apik lan seneng sing apik-apik. Dados asal muasal roh niku saking Gusti Allah, mila roh niku sedaya sae. Nggih, kula ambali gandeng Allah niku maha baik, maka sesuatu yang berasal dari yang baik maka pasti baik. Sementara jasad anak kita, termasuk jasad kita, menika asal usulnya saking asupan. Misalipun pun terjadi napa sigot pun dados orok bayi. Nah, tumbuhe daging, tumbuhe tulang, tumbuhe bayi, fisike bayi niku saking asupan ibunya, asupan yang mencari bapaknya. Kalau 100% halal, maka bahan dasarnya 100% baik. Tapi kemudian ketika kecampur yang makruh, kecampur yang haram, maka kemudian ada sesuatu yang kemudian tercampur di situ. Mila wonten gen roh niku wonten sifat takwa, ning ten gen fisik niku wonten nafsunipun. Mila Allah ngendikaken fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ten gen bayi niku wonten potensi fujur. Fujur niku nama lain saking nafsu. Dados saben-saben bayi niku saking lahir cengar niku pun diberi potensi nafsu. Nafsu makan, nafsu harta, nafsu syahwat. Nggih, dene dereng napa nggih napa nggih. Dereng muncul mawon, benjing nek pun sampun titi wancinipun nggih muncul sifat utawi nafsu menika. Nah, sakmangke akan saling mempengaruhi ketika di dalam jiwa seseorang niku ada dua potensi, mana yang lebih berkembang. Seandainya yang akan dominan yang berkembang itu takwanya, maka dia akan jadi orang yang baik bagus. Tapi ketika yang mendominasi itu nafsunya, maka dia akan jadi orang yang jelek. Mila pentingipun nasihat saking Luqman Al-Hakim kagem putra-putrinipun menika la tusyrik billah. Aja nyekutokake Gusti Allah. Maknanipun segala sesuatu itu sebagai tujuan adalah Allah. Sebab nyawa, raga, garwa, putra, bondo, swarga niku sik nyawisi Gusti Allah. Mila kita mboten pas menawi kita ngibadah krana selain Allah, golek aleman, golek sanjungan dan sebagainya, atau kita membuat persembahan kepada selain Allah. Nah, itu adalah kezaliman yang betul-betul besar. Salajengipun Bapak Ibu yang Allah mulyakaken wonten ing ayat salajengipun wa wasainal insana biwalidayhi, dan kami wasiatkan kepada manusia untuk berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Hamalathu ummuhu, telah mengandungnya ibunya, wahnan ala wahnin, yang tahapan-tahapannya semakin lemah, semakin payah. Wa fisaluhu fi amaini, dan sampai menyapihnya di usia 2 tahun. Niki Allah nggambaraken kagem kita bilih tiang sepuh niku estu-estu ngerkaos. Terutama bapak. Bapak napa ibu sik ngerkaos? Oh, nek ibu ngendikane ibu, Pak. Tapi Pak, ngerkaos ibu napa bapak? Lho niku. Nek sing bapak ngendikanipun ngerkaos bapak. Bapak niku kadang sok ngendikaken gulul tempaling alekku golek kecukupan sirah nggo sikil, sikil nggo sirah. Kira-kira nyambut gawene napa nek sirah nggo sikil, sikil nggo sirah niku? Nggih, sirkus mesti niku pemain sirkus. Olahraga. Ngoten. Nah, saking ayat menika saged dipun pendet piwucal, ibu-ibu, boleh-boleh saja
orang tua itu menyampaikan kabar kepada anaknya, memahamkan bilih orang tua itu bener-bener capek, bener payah, bener-bener ngrekoso. Ngoten. Boleh. Niki mboten sampai kemudian berlebihan. Sampai nggambarke kowe iki mbiyen nek ora tak denke apa metu. Ah mboten pareng nek niku. Kowe mbiyen ki nek ora tak susoni apa urip. Ah mboten pareng ngoten niku. Niku berlebihan. Sebab sinaosa jenengan mboten ngedalaken tetep Allah ingkang ngedalaken. Wonten surat An-Nahl niku jenengan cek ten ayat 78 napa ayat sekitar niku. Allah dawuh ngoten. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Lan Allah sing wis ngetokke sira kabeh. Dados sing ngedalaken sinten? Sing bikin kontraksi, sing wetenge njuk mrekekel, njuk ngeden, njuk melenet bayi, njuk medal niku sing ndamel kontraksi niku Gusti Allah. Sinaosa jenengan ngampet, ora kok nek sing keri arek tak ampet. Nah, mboten saged. Tetep samangke Allah ingkang akhrajakum, Allah sing ngetokke sira. Mila pelajaran yang sakit kita petik saking ayat menika, boleh-boleh saja orang tua itu berkeluh kesah menceritakan jerih payahnya kepada anak tentang bagaimana proses mendidiknya, mencari rezeki dari hamil. Bahkan Allah menceritakan itu supaya itu jadi pelajaran untuk anak-anak kita. Allah ngendikaken bahwa ibunya yang telah mengandungnya semakin besar kehamilannya, semakin payah, dan sampai kemudian menyusuinya, sampai menyapihnya di usia pinten? 2 tahun. Niku nggih pelajaran. Berarti nyapih niku nek pun umur maksimal 2 tahun. Ampun ngantos kebablasan ndak kepinteren. Pun wonten angka yang disebut atau ketentuan waktu yang disebut oleh Allah. Nah niki dados piwucal. Nek sing pun nggih empun lho, pun kebacut riyen nggih. Kemudian dawuhipun anishkurli wali walidaika. Nah, maka bersyukurlah kepada Allah yang menciptakan kamu dan bersyukurlah kepada kedua orang tuamu. Nah, syukur niku maknanipun jaza. Asyukru bimana al jazau. Nek bahasanipun mriki syukur kuwi maknane maringi menehi piwales. Njuk napa bektos kita dumateng tiyang sepuh. Nah niku kita ajarkan kepada anak kita. Sebagaimana Luqman juga mengajarkan kepada anaknya bahwa berterima kasih atau membalas itu hendaknya kepada Allah dan kepada kedua orang tuanya. Nggih, lan niki nggih kedah dipun contoni. Nggih, kalau kading putrane jak ning simbah. Kek nggawa oleh-oleh ora ketang gula seprapat teh siji. Kek mulih nggawa babon, nggawa kuthuk, nggawa beras, nggawa gabah, nggawa. Maksudipun ayo nang ngene simbah. Neng apa, Pak? Ya ngoleh-oleh simbah. Ini dhewe panen apa? Eneng apa engko mrono sowan. Dados dipahamkan bahwa bapak ki mbiyen dianak-anakke, mamak juga dianak-anakkan. Nah, bapak ki Pak Mugiyo, simboke bapak ki Mbok Poniem saiki wis ora ana kabeh. Nek bapake mamak ki Pak Wardoyo, nek mamakne mamak kuwi Mbok Zaibatun. Nah niku. Niku yo akhiripun dipahamkan kenapa mamak mesti berbakti kepada simbah putri, kepada Mbah Kakung. Ya karena dulu di anaknya dididik, disekolahke, dipahamkan begitu. Biar anak kita memahami, wo nak ngono aku suk ya kudu bekti karo wong tua. Begitu. Dan ini diajarkan oleh Allah lewat Luqman Al-Hakim niku. Nek mboten digancahke ngoten niku sebab saged lare niku mboten paham sinten mbahne, sinten sedulure bapakne, sedulure mamakne, sinten trahe, enten ta sik mboten paham. Nggih, angger jak trah gur muntir trimo dolan. Lah niku. Mila kita sebagai tiang sepuh hendaknya nek bahasane mriki nggancahke iki lho simbah, iki lho Mbah Buyut, iki lho Pak Lek, iki lho Pak D, iki lho begitu putrane Pak Lek, putrane Pak D. Itu harus kita pahamkan. Niki.
Salajengipun Bapak Ibu ingkang Allah mulyakaken, menawi kita pahami saking ayat salajengipun, ilayyal masir, nggih, kepadaku kata Allah, masir, nanti akan segala sesuatu itu kembali, berarti anak kita harus kita pahamkan. Le biyen kuwi simbah ana, saiki ora ana. Ki saiki bapak ana, sok ya ora ana. Awakmu saiki ana, sok gendenan ora ana. Kabeh sowan ten ngarsanipun Gusti Allah. Niku dari awal pun dipahamkan. Mila nun sewu, anak-anak niku janjane nek sik leres ngejak piknik niku pertama layat. Sing kedua tilik wong lara. Ngoten piknike niku. Ning kadang kita nek ngajak piknik ning Baron, ning Sunda. Ning gone wong ewuh, wong pesta. Reyokan, dogeran. Dadi ngertine donya ki seneng-seneng. Neng mall. Nah, kudune menawi kita pendeti wucal sing ayat menika kedahipun kita nek layat niku ajak-ajak. Ayo layat. Layat ki ngopo, Pak? Ziarah ngene wong sedo njuk nyolatke. Lho kok nyolatke barang ngopo, Pak? Ya men ya di ngapura dosane wong sapa sing mati disolatke wong 40 sing ora musyrik ki di ngapura dosane. Lah kok dadak nyolatke barang lah sapa, Pak? Lho kan gentenan sing sapa ning alam donya nyolatke sok genti nek mati disolatke. Oh ngono to. Kedah dipahamkan sebab nek anak-anak mboten dijak piknik takziah ngoten niku. Piknik kok takziah nggih. Nek simbah-simbah riyen rak malah aneng wong mati ora usah ngetok kok ndak kena. Lho nggih to niku tesih kena wong-wong kuno. Lah nggih. Sebab riyen niku mboten paham utawi mboten dipahamkan. Mungkin sing marai ngoten niku wong-wong londo mbiyen men ora ngerti tuntunan agama. Nggih. Lah saniki pun paham. Oh, sesuk aku ki ora nom terus suwe-suwe tuwa to, ora sehat terus suwe-suwe lara to. Oh, ora urip terus suwe-suwe mati to. Oh, dengan demikian ketika Allah ngendikaken ilayyal masir, semua nanti kepadaku akan kembali, maka anak kita fahamkan, kita sadarkan, kita yakinkan dunya niku gur sediluk dan akan kepada Allah semua akan dikembalikan. Ngoten niku. Dados ampun ngantos bocah utawi anak putu niku ngertine gur arek seneng, gur arek urip terus, mboten ngibadah, mboten gawe amal sholih, mboten berbuat yang baik. Ngoten. Ini nek kita fahamkan dari awal, sok ki arek mati, sok ki arek lara, sok ki butuh wong liya, saiki ayo bantu wong liya. Ngoten. Nanti akan jadi anak yang mboten ngewatirke. Ketika sudah bener akidahnya, tan pundi kemawon nggih pun bener. Nggih, ini nek saking awal salah dalam pendidikan gurjak seneng-seneng, gurjak neng mall, ngertine urip gur seneng-seneng. Nah, begitu. Ya sudah. Arek lara wedi. Nggih, engko arek mati kepiye wedi. Sedangkan kematian itu adalah awal kehidupan yang sesungguhnya. Dados janjane sedo niku malah dari hiruk pikuk duniawi. Wis ora mikir dadi tim sukses, ora mikir utang, ora mikir bojo cok unang-unung, ora mikir ngoten niku. Ora mikir golek pakan, ora mikir cacah pakan, ora mikir manuk, ora mikir barang-barang. Nggih, gek malah enak kepenak. Nggih, duduk manis napa sare sing sekeca. Nggih. Niku nek pun paham yuk gadah sangu. Nek mboten paham enenge urip gur seneng-seneng ngerti-ngerti glundung nggih. Nah niku gur dadi kelompok dakwah aku mbiyen ngaten. Mila Allah dawuh niki supados dipun pahami, dipun ajaraken dumateng para putra wayah ngaten. Salajengipun Allah ngendika wa in jahadaka ala ayyusyrika bi ma laisa laka bi ilm fala tuti'huma. Nek bahasane mriki yen to wong tuamu kok maksa awakmu kon musyrik, kon gawe sesajen. Nek simbah-simbah riyen dek dereng enten hidayah, sebelum ada rasul, dulu orang-orang jahiliyah niku do nyembah kayu watu, nyembah reca, gawe berhala ngoten. Sehingga nek enten lairan ngeten iki jaman riyen dibelehke mendo, gek gedhe dilumurke nggen reca-reca niku. Nggih persembahan-persembahan. Mila ayat niki medal, njuk wontenipun wonten wipucal yen to wong tuwamu kok isih wong tuwa gagrak kuno.
Kok maksa-maksa ngongkon awakmu kon gawe persembahan-persembahan, gawe panjang ilang, metrik, gawe sajen. Nek kita sampun iyyaka na'budu, hanya kepadamu tok wahai Allah na'budu, kami menyembah atau memberi persembahan, maka tidak ada persembahan kecuali kepada Allah dalam bentuk ada zakat, ada wakaf atau apapun yang oleh Allah diperintahkan lewat Rasulnya yang mencontohkan. Sehingga ketika ada generasi kok masih nguri-uri gawe sesajen, sedekah laut, kan saged ugi menawi mimpin kita mboten paham tentang menika, ya akhiripun nguri-uri. Napa sing zaman kakek moyang biyen ajarke ya Gur baleni iki nggih. Iki nalurine iki kebiasaan kakek moyang ge awake dhewe iki nguri-uri. Lah ngoten niku yang kemudian Allah menyatakan di sini, yen ta wong tuamu meksa awakmu kon berbuat musyrik sementara kamu enggak punya ilmu, wala tuti'huma, maka jangan taati keduanya. Ini piwucalipun ingin sakit kita bedet saking ayat menika. Orang tua itu tidak berhak 100% akan pendidikan anak. Anak boleh memilih taat atau tidak taat kepada orang tua tergantung benar atau salah ajaran itu. Artasipun menawi yang sepuh kita utawi simbah-simbah kita kok ngajari kemusyrikan dan itu diprogramkan dan itu diperintahkan kepada kita, maka Allah dawuh wala tuti'huma, maka jangan taati keduanya. Ngaten. Niki mboten njuk musuhi simbahne napa bapakne. Allah dawuh wonten mriki niki bagaimana kemudian mensikapi mereka yang mengajak kemusyrikan itu. Allah dawuh niku wonten ayat niki fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Maka pergaulilah atau napa nek sahibhuma, sahib niku sahabat. Sikapi mereka orang tuamu di dunia ini ma'rufa, dengan cara ma'ruf, dengan cara baik. Terus meskipun orang tua kita musyrik, maka orang tua itu tidak ditaati, tapi anak tetap bersikap baik dengan orang tua. Piye-piye wong tua niku sik nyebabaken kita wonten alam donya. Mila Bapak Ibu, monggo nek wonten kebudayaan atau keyakinan-keyakinan simbahin yang masih dipertahankan kok itu kemusyrikan, maka Allah dawuh aja mbok taati. Ning sikapi mereka dengan cara ma'ruf, dengan cara yang baik. Nggih. Kemudian Allah dawuh wattabi sabila man anaba ilayya. Maka ikuti orang yang menempuh jalan menuju kepadaku, yang taat kepada Allah, itu yang kita taati. Summa ilayya marji'ukum, maka kemudian kepadakulah tempat kembali kalian semua. Fa'unabiukum bima kuntum ta'malun, dan nanti kalau kamu sudah kembali kepadaku akan aku kabarkan apa yang kamu lakukan dulu, termasuk musyrik atau tidak, termasuk baik atau buruk. Itu Allah akan kabarkan semuanya. Sehingga ketika selama di dunia kita berbuat baik, maka tidak akan hilang. Tetap nanti Allah akan kabarkan kowe dhisik gawe apik kaya ngene. Ketika kita berbuat jelek, maka juga Allah akan kabarkan. Ngaten. Mila wonten ing mriki Luqman memberi nasihat lagi kepada anaknya, ya bunayya innaha intaku misqala habatin min khardalin fatakun fis sahratin aw fis samawati aw fil ardi ya'ti bihallah. Ngoten. He anakku, yen ana wong sing berbuat baik, ora ngerti wong liya dhewe berbuat baik, mbuh ning langit apa ning jero watu karang sing ora ning wong wangwing blas utawa ning bumi, maka Allah pasti membalasnya. Ini harus diajarkan kepada anak, biar anak kita gitu kalau berbuat baik itu ikhlas. Dingerteni wong ya Allah akan balas, tidak diketahui orang ya tetap Allah akan balas. Berbuat jelek diketahui orang ya Allah akan balas, tidak diketahui orang juga akan dibalas. Nah, ketika ini sudah paham, ya sadar dan yakin anak kita, cucu kita, maka akan jadi orang baik. Ini nek niki mboten nyentel ten gen roh, mboten nyentel ten gen pikiran lan atine anak putu, mengke
Saged ugi pas ning wong jujur, pas ora ning wong nyolong. Nah, misalnya golek pakan ngarit. Nek ning wong tertib sing digatuli suket. Bareng ora ning wong kala ning jana wong gegantol. Eneng kateh semburat diyok. Eneng kacang ijo isik rada enom kae dipethik gatel-gatel legihe dimplong. Eneng tebon dipletok dikeremus. Dados menawi ajaran iki masuk mboten saged mengke enten strategi ngene kowe jaga ngono kentret ya aku tak sik nyolong timune. Mboten enten ajaran ngoten niku kowe jaga ngono Pak Arjo Tamin nggih engko aku sik mbrangkang meturi kawat. Nggih. Ampun ngendika wis tau wong kula ora gur melu-melu nek biyen. Ana nyolong kok nang musala iki kok. Sampai enten lho sing sampai sarunge bedah barang. Lah nggawa sak bayi kae. Niku riyen ngajine teng Langgar Kidul niku rak dereng dumugi ayat niki. Ana bar tarweh kok nyolong timun. Sebab riyen sing diajari tendek cilik niku gur kancil nyolong. Ya nggih akhire ya. Engko nek awan delok blewah apa ndelok apa ya sampar nek bentet iki bentet nek dijupo. Niku riyen nek sakniki pun mboten doan nggih. Niku. Dados Bapak Ibu, niki harus kita ajarkan kepada anak kita. Jadi tidak mungkin anak kita kemudian mencari pujian orang, golek aleman atau apapun karena dia sudah paham, sadar yakin apik Allah nggih pirsa, elek ya Allah pirsa, mbuh neng wong mbuh ora tetap akan berbuat baik. Ini pelajaran penting. Seandainya ini sudah masuk ke sanubari anak kita, nggih to pun mboten sah was-was. Piye ya engko anakku salat apa ora? Mboten nenten pikiran sampai berat ngoten niku, engko anakku tertib apa ora, anakku bolos apa ora. Sebab dia sudah mendapatkan dogma, dapat doktrin, dia dapat ajaran bahwa Allah senantiasa khabir. Innallaha khabirum bima ta'malun. Sak temene Allah nyuting apa wae sik mbok lakoni. Ngaji ngeten iki nggih disuting. Mboten ming mriki tok sik disuting. Sedaya niku sinten sik pun ngantuk, sinten sing ngaten niku. Ah niku nggih disetel ulang. Di hari kebangkitan internasional Minjang. Niku. Dados dawuhipun Allah ngoten menika. Salajengipun Bapak Ibu ingkang Allah mulyakaken, Allah ngendikaken wonten akhir ayat menika, innallaha latifun khabir. Latif niku maha lembut. Nggih, napa meneh kok sing kasar sing ketok yang lembut sik ten jero ati. Batin elek apa batin apik, husnudzon apa suudzon, Allah niku pirsa. Allah ngendikaken sifatipun khabir, Allah niku ngrekam. Dan ketajaman kamera Allah mboten namung kados kameranipun Mas Sofyan gur ketok fisike klambine, tapi Allah sampai lihat relung hati, seperti apa yang ada dalam hati niku. Salajengipun Bapak Ibu, piwucal ingkang penting salajengipun ing kita tiru lan kita ajarkan kepada putra wayah menika dawuhipun Luqman, ya bunayya aqimis shalah. Hai anakku. Nah, nek masalah salat niku dirangkul kayak dipisiki, hai anakku, aqimis shalah. Jogonen salat. Wektune, tempate, carane. Nek wektune nggih adzan kayak langsung sholat, tempatnya di mana adzan dikumandangkan di masjid musola, caranya jamaah. Niku termasuk jaga sholat niku kehusukannya. Kan enten lare niku nek boten difahami, ngoten dipahamke ngoten sholat niku dergijikan, enten sing tendang-tendangan, enten sing. Maka dari awal sudah dipahamkan bagaimana agar anak kita menjaga sholat. Salajengipun wonten daugi wonten ing ayat menika wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Ya anakku, nggih, perintahno sing apik, pengingen sing mungkar sing elek. Dados saking awal, saking alit niku pun diajak, pun diajari dakwah kecil-kecilan.
Nggih. Ajaan kancamu nang masjid, gek engko diopahi. Ajaan kancamu TPA, pengingen kancamu aja sampai tukaran, pengingen aja sampai pengingen nyolong, pengingen ngapusi. Nah, begitu. Jadi wonten ing pendidikan kagem para putra wayah menika wonten saking awal niku kita tumbuhkan kesadaran dakwah amar ma'ruf nahi mungkar. Mboten kitang cilik-cilikan nggih. Saged ndidik niku kanthi cara riwet nggih hadiah. Ning saged ugi ngangge hukuman. Sapa sing ora salat ora usah kancani, begitu. Nggih lare-lare sinten musala kula nika pun sepakat sapa sing ora melu salat ora dikancani nek dolan men dhewe. Begitu. Ning sapa sing melu salat, sapa melu ngaji, engko dikasih snack. Nah, begitu. Akhiripun nggih saking alit sampun tertanam. Sebab salat niki aurat nek mboten saking awal, mungkin nek kadung gedhe biasa mboten salat niku repot. Dereng dangu niku sederek kula silaturahmi ten ngene sederek mriku. Niku pun mboten saged napa-napa. Enten sarap gejepit ngendikane. Niku mboten saged obah, mboten saged owah. Nggih pun nglimpung. Kek kepiye Kang kabarmu? Ya ngene iki. Ora iso ngopo-ngopo ya salatno ora ketang saisane karo turu. Ora, wong aku kedhek cilik ora salat. Niku jawabe terang-terangan ngoten niku. Jujur. Lah cobi nek pun mboten salat saking alit ngantos sepuh pun meh sedono nek pun 8 dosa nggih 7 dosonan langkung. Ge nek usia semonten dereng salat, lah jeng kapan lek salat? Dipringgake mbok ya salat, Pakde wis tuwa. Ora, aku kedhek cilik ki ora salat. Ora apa-apa. Berarti piyambakipun dereng pikantuk piwucal menika, sebab riyen mbahne mungkin bapake napa mbokne riyen dereng menekankan pentingnya salat. Salajengipun Bapak Ibu, inna zalika min azmil umur, bahwa menika termasuk ketabahan kesabaran. Sabar niku ten nggih werni-werni, sabar dalam taat. Taat niku nek mboten sabar, suwe-suwe mboten taat. Sabar dalam menjauhi larangan. Nggih, wis ora arek muring aku, ora arek ngapusi aku, ora arek ngrasani aku. Niku nek mboten sabar, suwe-suwe ya ora arek muring kepiye, sapa wonge kaya ngene ora muring. Nah, akhire ora sabar, akhire kek muring. Maune pun janji aku ora arek ngrasani, ning suwe-suwe kemeruwi. Kayak akhirnya gatel kayak ngerasani. Nah, niku mboten sabar. Niki. Mila ajaran untuk anak kita, pelajaran nasihat untuk anak cucu kita adalah bagaimana hidup ini kita jalani dengan bersabar. Ngaten. Nah, niki termasuk sikap. Wonten dawuh ngaten. Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ternyata wonten dawuh supados kita wonten alam donya menika niku napa nggih dilarang sombong. Aja sampai sira memalingkan wajah karena sombong. Melengos nganggep wong liya niku lebih rendah. Niki bahaya. Dados Rasul ngendikaken la yadkhulul jannata liman fi qalbihi misqala dzarratin min kibrin. Nek kita aturaken basa mriki ora bakal duwe pangarep-arep mlebu swarga wong sing ning jero atine ana sak biji sawi saka sifat sombong. Nah niku. Sombong niku batarul haq wa ghamdunas. Jadi menolak kebenaran dan meremehkan orang lain, menganggap dirinya lebih baik, lebih unggul dibanding yang lain. Biasanya si marai sombong niku kelebihan. Ayu banget, ganteng banget, sugih banget, pinter banget, kuat banget, bolone akeh banget. Pokoknya sing ngangge banget niku sing cok marai sombong. Mila umpami jenengan boten banget ngoten disyukuri. Nek jenengan boten pinter banget, boten sugih banget, boten kuat banget, bolone boten hebat, niku malah aman. Jenengan terlepas dari sombong.
Ning nggih mboten mesti wong litik sombong ya ana, wong bodho sombong ya akeh. Sing miskin sombong lah niku luwih mboten kalap niku. Iku ampun ngantos anak kita niku gadah kesombongan karena mungkin bapakne ndidit akeh, bapakne duwe kekuasaan, bapakne duwe posisi atau bapakne punya ilmu atau apapun yang kemudian membanggakan. Kemudian dia jadi sombong. Ini sing menjadikan bahaya untuk dia. Karena kesombongan itu menjadikan seseorang tidak berpotensi masuk surga niku. Sing berhak sombong hanya Gusti Allah wong. Jenengan cantik, sing nglukis sinten? Allah. Allah napa bapakne? Allah. Gusti Allah. Bapakne ya gurembuh nggih. Nggih ikhtiar tok alih ndonga. Mboten nenten teorine kepripun kajengen anake ayu. Ning nggih wonten rencang kula nika Pak mbok iki tuliske Latin. Apa? Iki surat Yusuf. Lho gek semene jembare kon nulis Latin. Heeh, lah aku arek maca ora iso maca Arab. Lah men ngopo arek maca surat Yusuf? Ya men anakku ganteng bagus kaya Nabi Yusuf lho. Aja mbok terus-teruske ya. Lah Dik, lah bojomu welidike pol ngono. Nek anakmu bagus ya arek dadi apa? Kan dipertanyakan. Ki anake sapa kowe ya ora patek ayu rembes kaya ngono kek. Nggih niku. Ya wajar nek mbokne ora patek ayu ya ki anake ya ora patek cantik ya ora apa-apa. Ora usah maksa-maksa. Wong casing niku enggak begitu penting. Penting apa meneh ning nggih penting isine ngoten niku. Lah mbok apike casing ngene ora ana pulsane niki ketek rembes niku ora wonten kuotane. Intine mboten pareng kita membiarkan anak kita jadi orang yang sombong. Sombong niku menolak kebenaran dan merasa lebih dibanding yang lain. Termasuk niki bagaimana cara berjalan nggih. Wala tamsi fil ardi maraha. Nek bahasane ngriki gelelang-geleleng. Mboten pareng. Duwe anak gelelengan niku kudune diselentrik. Nggih. Nggih sing sopan sing santun ning lare-lare sakniki niku sok nggih. Sok ketularan kancane niku. Nggih. Dadi nggih sok ngoten niku. Njuk dipun terangaken innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Jadi Allah tidak suka membanggakan diri apalagi sampai tingkatan sombong. Bahkan di sini juga diajarkan waqfit fi masjika waghdud min sautik. Nah, niki termasuk bagaimana berbicara. Itu juga diajarkan. Jangan sampai uraan, simbah-simbah riyen wong wedok ki ora pareng nek wak-wakan. Kudune sing alus sing ngoten niku. Nah, ternyata ngen Quran nggih enten pelajaran bagaimana kita merendahkan nada suara kita, disederhanakan cara berjalannya, kemudian dilunakkan suaranya, ngoten niku. Bahkan Allah menyatakan inna angkarul aswat la sautul hamir. Antan niki dipun terangkan sesungguhnya seburuk-buruk suara niku suara keledai. Keledai niku jaran cilik. Allah menggambarkan jeleknya keledai. Apa salahnya keledai? Yaitu Allah ciptakan keledai untuk menggambarkan bagaimana suara yang tidak pas yang ketika dipakai untuk manusia. Yani nek meringki atau ketawa sampai lepas atau berbicara sampai keras itu. Jadi menawi kita pahami ayat menika maksudipun perlu dipun ajari para putra niku unggah-ungguh termasuk tata krama. Mila estu nek kita gesang ten Jawa niki janjanipun sae sanget niku. Kita dikondisikan enten tata krama. Nek kalian sak padha-padha niku krama madya, nek kalih sing langkung sepuh krama inggil. Nah niku menghormat. Nek kalian sepuh niku mboten pareng kowe tapi panjenengan. Panjenengan niku saking tembung alat untuk jumeneng. Nah, niku teken dados mboten pareng nengake wong tuwa. Napa meneh kok nengake? Namatke sukunipun mboten pareng tapi alat untuk jumeneng, teken saking nunduke. Lah niki dipraktekkan bagaimana Abu Hurairah kalau di hadapan ibunya itu napa enggak berani napa merenggangkan jenggotnya dari dadanya, pokoknya nggih nunduk tenang.
Mboten wani ndengak, napa melih nengake wong tuwa. Dados sikap yang baik, yang bagus seperti apa? Allah juga ngendikaken wa kullahuma qaulan karima. Ngomong karo wong tuamu loro kanthi omongan sik mulyake. Karim niku rak mulya, berarti memuliakan niku krama inggil. Dados estunipun krama inggil ten Jawa niki wujud saking dawuh Al-Qur'an bagaimana kita menghormati. Ning lare-lare sakniki kadang nggih mboten saged bentenke antara jenengan, sampeyan, kowe, gitu. Niku karo mbahne kowe iki piye to, Mbah? Nah, nek karo sing sak padha-padha kan mboten nengake tapi melihat sikil niku sampeyan. Dadi menghormat betul sing ditatap kakinya. Nek kalih simbahne, bapakne tekene. Nek kalih bocah cilik-cilik niku nonton bun-bunane ya oleh. Kowe iki kepiye le. Nek cah cilik-cilik oleh. Ning kalih suami meskipun cilik ora kowe iki piye, Pak? Mboten pareng meskipun suamine cilik nika. Mboten pareng. Istrine gedhe dhuwur, mbodi, ombo tur gedhi. Kek suamine cilik. Ah niku mboten pareng kek sak wiyah-wiyah kowe iki piye, Pak? Mboten pareng. Jadi hormat nggih wiwit mengke dalu nggih nggih. Nek kalih suami lek manggil Pak mawi jenengan nggih. Ampun sampean, ampun kowe nggih. Tapi ngangge napa? Nah niku dipun emut-emut ngoten mawon niki. Kesimpulanipun Bapak Ibu, supados kita mboten pusing bagaimana mendesain anak, membentuk anak menjadi anak sing soleh, Allah memberikan contoh. Yakni yang dijadikan contoh dalam episode ayat ini adalah Luqman. Yakni menanamkan akidah, keyakinan dulu, kemudian ibadah, kemudian akhlak. Kemudian bagaimana muamalah, cara berinteraksi dengan masyarakat itu sampai seperti itu materi yang harus kita ajarkan kepada anak cucu. Dan ini harus berproses, ampun ngantos telat. Sebab mungkin nek pun telat wis kepengaruh TV riyen, kepengaruh HP riyen, kepengaruh koncone, gedisian koncone. Lah niku mungkin bisa jadi pun mboten cocok kalian apa sik dikersake tiyang sepuh. Ngoten kemawon Bapak Ibu, mugi-mugi kanthi ayat-ayat ingin kita kaji menika kita dipun paringi dening Allah ilmu lan samangke kita pahami, kita sadari, kita yakini lan mugi-mugi kita saged amalaken nggih. Manfaat kangge para putra wayah kita. Nek sik pun sepuh-sepuh nggih putune nggih buyute ngoten. Nek sik tesih enom nggih putrane. Ngoten. Lan mugi-mugi para putra wayah kita, zuriyah kita dados lare ingkang salih salihah. Selamat dunya, selamat akhirat. Salajengipun monggo ndedonga samangke khususipun kagem Mas Sahreza Manna Ataqi. Mugi-mugi dados lare ingkang sholih, ingkang manfaat kagem bapak ibu-ipun, masyarakatipun, agaminipun, lan mugi-mugi sukses donya akhirat. Nggih. Salajengipun sakmangke kita ugi nyuwun mawi donga ingkang pokok nyuwun ampunan mbok menawi anggen kita nggula wentah para putra wayah anggen kita mensikapi tiyang sepuh dereng pas, dereng jumbuh kalian apa ing dipun dawuhken Allah kita mugi-mugi Allah paring ampunan. Salajengipun kita sakmangke ugi nyuwun mugi-mugi kita saged mensyukuri nikmat ingkang Allah paringaken. Rezeki kita manfaataken, para putra wayah kita saged salehaken. Salajengipun kita sakmangke ugi nyuwun mugi-mugi kita dipun paringi keselamatan donya, keselamatan akhirat, dipun reksa saking siksa neraka. Lan monggo sakmangke kula ingkang nyuwun ingkang ndedonga kasuwun Bapak Ibu kanthi ikhlas maos amin, mugi Allah ngijabahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda syakirin, hamdan na'imin, hamda yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa laka syukru kama yang bagili jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghafiril muslimina wal muslimat, mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribu mujibu da'wat.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika sholihin wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ja'al ahi Syahriza manna ataqi bin Maryati waladan solihan yanfa'u li abihi wa ummihi wa dinihi fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa 'indal hisab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.